kang gue masang ini nih kedip nongwai. Sing lagi live streaming. Fans Chandra Sari ya di sana. Kamu fans Chandra Sari, sing selalu standby nih live streamingnya. Angko muda ini enak si DMM nete. Iya benar. Wudhu bisiki kau itu bejani doa nini hati kanggo sampean siji kanggo sing do Iqbal multimedia anggo wong tempele nok mamae gina pada mana sih mamae poni ya gini ngarep kanggo kru Chandra Sari. Dipaksa ikhlas sakit, laraku
senajan laras sing senok terima, tapi senok kudu terima segala. Nok arti sing dua kongko liat udang bayi. Bos bebek, sering